Sugeng enjing para pamirsa, kepagi malih kalih kula Sinta. Ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan pentingé nglindhungi lingkungan kanggo nglestarekake alam. Sumangga dipirsani pawarta punika. Pentingé nglindhungi lingkungan kudu diwujudake wiwit cilik. Pembalakan liar utawa penebangan alas, polusi banyu saka limbah industri lan pertambangan, polusi udara ing wilayah kutha, lan masalah merusak lingkungan kita. Utamane ing Indonesia, dudu masalah anyar, sing kudu ditanggulangi sanalika bisa. Kepiye ora? Masalah iki ora bisa owal saka peran pamrentah lan masyarakat sing kudu ana ing jaga lingkungan kita. Lingkungan sing dadi papan dununge kabeh makhluk urip ing bumi. Kalebu manungsa, kewan, lan tanduran kudu dijaga. Lingkungan penting banget kanggo kaslametan makhluk urip. Amarga yen lingkungane ora ana, manungsa, kewan, lan tanduran ora bisa urip. Nanging saiki lingkungane rusak. Kabeh mau asile manungsa sing ora tanggung jawab. Contone kayata motong wit kanthi ilegal sing ora diselingi wit-witan maneh supaya alas dadi gundul lan lemah ora bisa nyedot banyu lan malah wit ora bisa ambekan karbon dioksida ing udara. Penambangan batu bara terus-terusan sing bisa nyebabake lemah sing dikeruk metu lan bakal rusak. Penggunaan kendaraan bermotor lan perusahaan industri sing nyebabake asap pabrik ing omah kaca nganti emisi gas buang sing akeh ing udara nyebabake polusi udara lan pemanasan suhu bumi. Uga sampah sing duweni negatif pengaruhe tumrap panguripan makhluk urip. Tumindake manungsa kasebut bisa nyebabake fatal. Dheweke wani tumindak kanthi jenenge bisnis lan nyingkirake lingkungan tanpa mikirke generasi besok. Mungkin gampang banget, nanging yen sampean baleni kaya ngono, mula angel banget. Mula supaya bencana alam ora bola-bali, kita minangka manungsa sing urip ing bumi iki, sing wis diparingi sumber daya alam sing akeh banget, kita kudu matur nuwun marang Gusti Allah kanthi nglindhungi lan nglestarekake lingkungan iki. Wiwit saiki, ayo dandani lingkungane. Mekanten ingkang saged kula aturaken, menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.